deres banget. Saiki ora ya, Nduk. Malah seger ngene. Nggih, Pak. Kula krasa udara menika adem lan resik sanget. Endah sanget pemandanganipun. Deloken kembang-kembang kuwi mekar bareng. Warnane apik banget pisan. Kayak nyambut isuk. Leres, Pak. Kembang punika kados ngaturaken salam dhateng alam. Kula ngrasa tentrem sanget. Taman ki mung dudu panggonan dolan, Nduk. Kuwi ki iso mbok nggo sinau. Kowe iso sinau saka alam. Kula remen sangat mriki, Pak. Menika paringaken kawigaten anyar. Swara manuk, angin, kembang, sedaya makarya nyipta katentreman. Lah ya to, bener kuwi. Dhewe kudu iso sinau saka alam. Tur meneh aja mung fokus tentang donya. Dhewe iso menikmati alam ngene iki. Kula badhe ngeling-eling punika, Pak. Taman menika nglantaraken pangartosan bilih sedaya punika wonten proses. Nah, kuwi wis reti. Kaya wit-witan kuwi ngrembaka alon-alon nanging ning sabar lan dilumati asile bakal apik. Nggih, Pak. Kula nyuwun pangapunten menawi taksih kesusu lan kadang boten sabar nggih. Ora apa-apa. Sing penting saiki kowe wis gelem owah, gelem sinau. Kuwi wis dadi langkah gedhe. Nggih, Pak, matur suwun sanget nggih. Piwulang panjenengan mangertosi kula tentang gersang. Ya, Nduk, piwulang saka alam ngene kadang maknane iso luwih jero saka buku. Ya wis ayo dhewe foto-foto sik. Durung foto-foto ta mau? Ayo foto-foto sik. Nggih, Pak, ayo foto.